kaya ngono ya Allah Gusti. Masyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki mun ndonga apa ora ngono lho. Wong mangan jangan apa terancam kok kaya ngono. Tak tukokno gurame kok lho, Pak. Sorry. Mbah aku gak ngurusi Aripinan. Kok culdekmu kok teko Aripin, aku mbok kon piye le? Masuk. Enak, Pak. Kancam timun. Itu sop. Serat itu. Awal martabak tempe. Wis kudu kabeh. Kene saiki lho muncul dadine. Akeh yo oleh. Meneng ae. Ya Allah. Iki terancam timun lek damis. Martabak, tahu. Apa wis tak dulang, Ger. Piye sambel? Ambil. Terancame piye? Kurang apa? Bahan seger meneh, Mbak. Apa cara cangkem rujen nyenyeng. Bahan enak. Enak, cuman enak tok ngono gak sih. Lagi marah ya poso cakon ngincip-incip ya wegah aku. Ora tak incipi. Iki karek sepet sih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Enak. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ya Allah, sarten. Kasih dulu ini. Mbok ora. Pupuk es akeh ora kepang. Ini ki sing
siji ngono kok pentek. Nah, ngerti yuk. Enak. Enak. Su. Udah enak ya. Sedis. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sayyidil qulubi wa samaiha wa afiyatin abdani wa shifaiha wa nuril absari wa biha ilha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sayyidil qulubi wa samaiha wa afiyatin abdani wa shifaiha Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sayyidil qulubi wa Ini samaiha mangga sak anu jajal. wa afiyatin abdani wa shifaiha wa nuril absari wa biha ilha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sayyidil qulubi wa samaiha wa afiyatin abdani wa shifaiha wa nuril absari wa biha ilha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah.
lek sombong. Kuwaret kan lek sombong. KTP nem ndi? Bawa KTP nem KTP ne Pak Ed terus kakak. yang kusina. Ya wes. Kusip ayo masuk. Ya wes. Kandani. Ngerasa dijawab. Ijekku kamu datang. Kamu nanti deh. Jadi tak tekok genteng sak. Nang omah kono iki enek. Caca itu ngonten batin mbek Arifin. Ngonten dhewe, guys. Parking ya. Yang enggak jaluk. Mandek damis yo ngene iki nggih. Iki tuku ini Pak Jati. Tahu jangan sop, terancam. Wes, nukon-nukon iki. Niki 35 nggih. Kurang ini kalau apa gitu tak incipannya rasanya kalau Dek Damis kan tukang maju enak kok kurang kelotok poraan gak lumayan. Agak lumayan dikit lah lagi nentok jadi manis tapi kini asinnya kerasa asinnya kerasa jadi dicelupno banyu uyah ngono paling ora kok dibumbuni digoreng paling ya goreng terus dibakar nah taubas tuh gue ya enak tuh ya nukono cacah mungkin ya takjak limpah karo pancen sing takjak iki yo limpah karo apa ngen umur sapa apa ngejak Pak iki aku wis gak ngancep kuwi ngejak Pak ngejak Rafa ya aku atiku sir-sir kok tak kandhani ya sir-sir kendaraan tak karuan ya aku mulane metu iki jam pira enggak jam 3 dadi waya wong do tuku-tuku aku wis mulai lah nek matan ora buka nekono mau yo ora buka mergo aku jam 3 wis mangkat kono jam 5 kendaraan tak karuan gak aku coba punggian mulai terjadi kecelakaan ngono kuwi mau. Asam dodo tuku takjil, ngacepun, cepuki apa-apa eneng. Ini HP mek enek mie gacoan piring iki. Nggone mak iki sanding iki kono ki wis tuku tok nggen. Sing tak tuku ki nggone Mbak Romo. Mbak Romo ki wis rame lah pamane lingkungane kan wis lingkungan cedak berapa, cedak masuke pamane dikontraki wong-wong ning brapo, kontrakin wong mergane gacoan, ngono ki wis enek tempat-tempat ning nggonku. Iki enek. Arek payu lan orane kan ngono iki kan cepu kan akeh ngger kesenengan. Terus ngarepe ku yo kopi, kafe ngono ki lho ngger koyo kopi ngono ku lho lah nek arane apa. Bakul kopi. Kok kene bakul kopi, rame ngger. Dadi sing dodol kono ki yo enek dodol kasur, dodol apa nggon kuwi. Tenang kuwi sing tak tuku kuwi nggih. Yo alhamdulillah berkat kalian semuanya Dek Damis yo sithik-sithik yo tak celengi kanggo keluargaku nggih yo tak celengi kanggo keluargaku yo tak celengi kanggo
ibadah wong tuaku ngono ngger yo enggak yo ngono mau lek damesi mergawe ngene iki bukan untuk konggone denatur orang ngger yo lek dames dhewe mengeluarkan duit sing tak keluarno asli dekku dhewe ngger orang nganggo duit mbok kei orang ngger nek duit mbok kei kan wis enek bocah nom-nom ngger nek wong aku wong tuwek kok wong tuwek iki yo iso aku duwe rezeki yo aku dhewe muga-muga aku ngrezekeni ngene iki anak-anakku muga-muga diparingi selamat ya diparingi nek wong tuwek nanduri apik kok kan bakalane anake sing mundur kang anak putune bakalane mundur lan apike aku gak terus jaga nombok kayak aku itu yo ora iso nampan-nampani ngono ki yo ora iso jadi yo asli rek dames dari nge-YouTube dari nek Facebook kan langgek memang langgek wong wingi aku untuk bayaran yo per orang 100 aku gawe 200 wis berapa juta guys nek 20 juta lo atasannya lek dames lo ngger yo atasannya lek dames urung tak kasihkan ke saudara-saudara yo kayak yo sithik-sithik ngono mau tak rewangi pintu tak rewang ngalor itu yo ngono mau ngger asline yo aku untuk rezeki cah kene saithik aku di waca wong iki kondang ngaloko ngger kondang wong sak merah tapi yo ngono mau kondang yo sak kondang-kondangku ki isih enek wong sugih blegedu nang cepu ki ngger pegawe duweke miliaran nek lek dames ki misuhur ning apa ngono misuhur ning gambar wah iki lho ngene wong ngono-ngono ki kan gawe gambar pengene rame didelok ki piye rame didelok yo ngono mau kontene yo diselingi ewek-ewek diselingi apa-apa ngono ki rezeki saka awakmu lek dames dibayar tak sisihkan buat mereka semua aku nek dikongkon nggo TV ngono ki aku juga iso rek ora tau tangkat ora iso ngiris padha ae nggih insyaallah bulan depan mau apa jenenge hitungane apa leh enek sing dipikirno enek sing dipikirno muga-muga insyaallah muga-muga tetep istiqomah tetep iso tak celingi neh kanggo ibadah kanggo apa insyaallah awakmu katut-katut dungane ning gone lek dames ya aku wis pokoke bunga terimaku matur nuwun muga-muga sing nonton channel Lek Dames ngantek tekan saiki muga-muga diparing kesehatan yo ngere diparing keberkahan segala urusan dunya sampai akhir yo ngene iki Lek Dames aku mbok kokon maneh ngene wis ngono-ngono iki rak tak nggo seling-selingan ya asline yo ngene iki wis pokoke seneng arep ora seneng arepe aku mau merubah piye ngene ya wis ngene nggih ngene iki pokoke sing penting tak dongakno muga-muga do seger waras nggih akeh rezekine ditambahno keselamatane muga-muga mlaku sak mlaku diparingi selamat ora enak alangan apa-apa nggih aku nek eling aku ngono ki eling cah-cah ngono ki ya Allah masyaallah lahir ora kuwan wong tuwa enek ngopeni ora karuan nggih pinateni direwangi ning ngene ya anake ben diparingi selamat nggih mungkin Gusti Allah ora naktirno dhewe dadi ya wis ya diterima nggih aku nek eling-eling ngono kaya arga ngono ki aku ngono ki atiku rasane biasane ki angger buka ngono ki do geger nang kene ngono ki aku ngono ki eling ya sang Duh lek iya lek dene oh ya tahu nang langgar kuwi ya tahu tuku waran uket ya tak cengkiwing ya tak cengkiwing ocal tak ocal yo wis gak duwe rasa dendam yo gak duwe dendam karena ya wis ngerti aku kan aku nek eling-eling ngono iki mbok ngono koyo anak-anakku dhewe kira nek cah cilik ngono ya Allah ngono kan aku lagi iso cerita iki lho kan cerita arga ngono ki ya lagi iki jae maune ya tak ndem dhewe ya Allah Gusti arep ngono muga-muga panjang umur ya nduk ya iso ben iso ndongak-ndongakno sekirane ngono mau ya iso omongan apa kok aku ora wong pinter kok aku ora wong bodho asline omongan yo ora iso kok tertata ngene yo gak iso omongan yo ceblak-ceblung ngono kuwi wong pancene yo ora pendidikan ya
dhewe omongan kok pendidikan pinter ngono nek aku ya sing iki nek aku nek eling ngono blongger aku kira nek apa cuma ngono kuwi cuma do mangan bareng-bareng mbek cah cilik-cilik yo do geger mungkin yo wis ora nek geger iki lek dames muring-muring wis biasa kok gak di loro ati lek dames ngene gak tau biasa ya wis entek seger warung yo ya tak dongakno muga-muga rezekine akeh muga-muga di bulan poso muga-muga iso kepethukne yo yo umur ora ana sing ngerti Gusti Allah sing maringi yo nggih, tapi awake dhewe tetep ndonga muga-muga diparingi panjang umur, seger waras, selamat mlaku sak mlaku diparingi selamat, diparingi keberkahan. Segala urusane donya sampai akhir yo nggih. Muga-muga didono sengkalane, dicedhakno rezekine, didono braine yo nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah tutono namae uga anu nang ora mangan ora magrib